Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa safi'ina wa hurrata a'yunina ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'itha adzana rabbukum la'in syakartum la'ajidanakum wala'in kafartum inna adzabi lasadid. Wa khala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam man ahaba an yubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atsarihi fal yausil rahimah. Al imanu nisfani, nisfu bisabri wa nisfu bisukri. Wa qala ba'du ahlul khidmah, sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong iling lan waspada. Sa elek-elek menungso mesti ono api e, sa api-api e menungso mesti ono elek e. Ojo rumongso bisa bisa ngrumangsani, mulat sariro hangroso wani becik ketitik, becik ketitik ala ketara. Sapa sing temen bakale tinemu, sapa sing tekun bakale ketekan, sapa kang disiki ala, sapa kang bibiti cidra, ing kono wahyune bakal sirna. Dumateng para alim, wala ulama, para masayikh, para habaib, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, ingkang insya Allah barokah kundur saking tanah suci Mekah, ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi, pinangka panuntun kiblating manembah, ingkang sayektos kula takdimi sedaya fatwanipun para sepuh sesepuh ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang satuhu pantes pinundi, para pangemban pangembating projo manggalaning desa, wabil khusus wontening desa Kori, wabil khusus wontening desa Kori, bapak kepala desa soho jajaran perangkat desa milai saking bapak lurah, pak carik, pak kamituwo, pak bayan, pak mudin, pak uceng, pak jogo boyo, RT, RW, samudayanipun ingkang pari kedah dados pandam soho pandoming poro kawulo dase, bapak ibu, kang mas mbak yuadik, jamaah ing kelenggan dalu punika ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepisan mboten wonten tembung ingkang langkung sae, mboten wonten ukara ingkang langkung sae, mboten wonten ucapan ingkang langkung sae, kejawi namung ngagungaken asmanipun Gusti kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Karena barokah taufik hidayah sarta inayahipun ing sahingga kelenggan dalu punika panjenengan sedaya lan kula saged makempal manunggal wonten salebetipun silaturahim
kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma. Selawat miwah salam mugia tansah katetepna kunjuk ngarsa dalem junjungan kita Nabi besar Nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Panjenenganipun pinangka mustikaning para umat obering jagat socaning rat jalmo pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wontening marganing kautaman arupi wewarah agami suci ingkang kita rasuk mugi panjenengan sedaya lan kula tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan so syafaatipun binjing wontening alam yaumul kiamah. Allahumma mugi-mugi wontening pertemuan ingkang barokah, wontening pertemuan ingkang sae, wontening majelis ingkang sae dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala binangka amal kesaenan panjenengan sedaya lan kula kangge pancatan lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi saged manfaat maslahat fiddini fiddunya hatal akhirah. Allahumma saderengipun kula matur kathah lepat nyuwun pangapunten gumun setahun jembleng serendeng ora ana udan ora ana angin ujug-ujug mak bedunduk kula saged sowan silaturahmi wonten Kori Kidul. Mustahil nek kula ditanggap wong Kori Kidul. Kula teng Ponorogo niku sampun tepung gelang wis saput pokoke kemput wilayah Ponorogo nginden nate berjan nate berjan nate terus Sriti nate temon nate Ngadiraja nate budak sing dalane kaya obat nyamuk nate wat piji nate tumpuk nate Kori Kidul sing ngurung kula ya gumun wong Kori Kidul iki nek kula teng Ponorogo kula teng mriki sing ndelok mesti akeh sing guyu ya akeh sing nanggap kok arang-arang le sapa muni larang tak tewapuk lambene no. Tapi alhamdulillah kelenggan dalu punika kanthi lantaran anak-anak kula saking IAIN Ponorogo umpama ora anakku dhewe sing kakake nang kene ya wegah tenan ah. Ngene iki biasane nang kono-kono wani pasang tarif bareng nang kene iki belas. Isine mung aku karo degan tok. Lantaran anak kula saking KKN IAIN Ponorogo, mugi anak-anak kula saking KKN IAIN Ponorogo dipun tampi kanthi sae nggih Pak Bu nggih. Titip anak-anak kula. Niku anak kula wedok niku Sinta niku anak kula Bu sing bajeng mbarep dhewe. Dadi iki engko ya wis belas ra mengu ngiwonengen niku langsung mulih ngono. Barokah alhamdulillah saged dugi wonten ing dusun Kori Kidul. Aspal mlebu ngawalor ngliwati jembatan Siratal Mustaqim niku. Dualane jan alus. Kayak pipine perawan sing kukulen. Dugi mriki disambut kalian tuan rumah Sohibul Bait panjenenganipun Bapak Agus. Matur nuwun sangat Pak Agus. Wah, adem-adem suguhi semangka. Bolak-balik nguyuh.
Kate gen mit nuwun sewu, wah kamar mandi lak niku toilet lak niku nuwun sewu. Jedinge niki lho lawange renek kancinge. Nah kula dadi ustaz dadi kiai wedi to nek didorong saka njaba akhire kula pipis, sikil kula kiwa nyengkal lawang ngeten lho. Ora ngajar panitia. Nggih bakunipun ing kelenggan dalu punika panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan wontening acara, wontening pertemuan, wontening majelis ingkang barokah, wontening majelis ingkang sae dalam rangka gebyar 1 Muharram 1444 Hijriah dan menyongsong kemerdekaan RI yang ke-77. Bakunipun panjenengan lan kula pertama kedah tasyakur ingkang angka kalih tadzakur ingkang angka 3 tafakur. Dados wonten 3 tasyakur, tadzakur lan tafakur. Tasyakur punika menapa? Gedhekaken raos syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala awit sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Sok sinteno ingkang syukur marang nikmating Gusti Allah bakal ditambah matikel-tikel nikmat niku wau. Lan sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti Allah bakal nampa bendu utawi azab ingkang pedih. Nikmat ingkang sampun sampean tampi, sampean dipun paringi sehat, nikmat ingkang luar biasa. Tahun baru mboten kegembiraan, mboten euforia, mboten bergembira, tapi panjenengan bertafakur ngonceki awake dhewe. Mulat sarira hang krasa wani. Dengan apa? Apa sing wis ketak tindakke ana ing alam donya? Syukur sampean dipun paringi kesempatan menikmati tahun baru. Diparingi sehat, iso ambekan nikmat. Iso kedep niku ya nikmat. Kedep niku nikmat, tapi nek nggo ngedepi bojone wong molo. Sampean dipun paringi kesempatan sehat, dipun paringi kesempatan seger waras kalian Allah Subhanahu wa taala, niki sing nikmat sing boten saged diijoli kanthi napa kemawon. Lah nek awake dhewe nuwun sewu, wis diparingi kesempatan urip, wis diparingi kesempatan sehat, wis diparingi kesempatan seger waras, lajeng kados pundi panjenengan lan kula? Apa ya mung meneng ae. Jer menungsa menika dawuhipun para pini sepuh. Sangkan paraning dumadi menungsa saka sapa? Menungsa arep ngopo? Pungkasane menungsa urip terus kepiye? Menungsa kuwi saka sapa? Menungsa arep ngopo? Pungkasane uripmu mengko kepiye sing diarani sangkan paraning dumadi? Menungsa saka sapa? Menungsa menika saka Gusti Kang Maha Urip ingkang paring panguripan dumateng sedaya panguripan wonten ing donya punika. Menungsa asale saka urip lantarane sinten? Lantarane bapa biyung wong tuamu sakloron milanipun sinebat Pangeran Katon utawa Gusti Allah sing nyata ning alam donya mboten wonten sanes kejawi namung tiyang sepuh panjenengan. Milanipun birul waliden, bekti, sungkem, takdim kalih wong tuwa niku kewajiban panjenengan sebab wong tuwa menika Pangeran Katon. Ibarate wong tuwa mripat anak jempol sikil, jempol kesandung metu getiye mripat melu mbrebes mili ngrasakne apa sing dirasakne anak niku wong tuwa.
Lantarane bapa biungmu terus kowe ki arep ngopo ning donya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Gusti Allah. Ora nyepake jin lan menungso. Niku kecuali namung kon ngibadah. Gusti Allah ora nyepake jin lan menungso kecuali mung kon ngibadah. Lah seranane ngibadah menika pripun? Seranane ngibadah kula menggaris bawahi wonten 4 S. S yang pertama adalah salat. S yang kedua adalah sholawat. S yang ketiga adalah sodakoh. Gini sing S sing nomor 4 silaturahmi. Sholat, sholawat, sodakoh, kalih napa Bu? Silaturahmi. Ina awalu mayuhasabu bihil abduhu yaumal khiyamah min amalihi as-sholat. So emben menungso nek wis puput yuswa kuncenono gedongono wong mati mongso wurungo. Wong urip niku kabeh bakale mati. Hulu nafsi dzail khatul maut, kabeh sing ana nyawane, kabeh sing ambekan mesti bakal mati. Wong sugih mati. Ganteng mati. Apa ana sing elek-elek kaya kowe iki? Sugih mati, wong pangkat mati. Pak Carik mati. Sumpen tetep mati nggih. Wong urip niku mesti bakal mati. Pak Agus mati. Kulo nafsi dai hotel matok kabeh sing ngambekan, kabeh sing dinyowo mesti bakal mati. Buwa mati. Aku rodok keri ya masalahe kan. Santai aku ora kemrungsung kaya kowe masalahe. Aku wong santai. Wong urip gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga niku hak pasti saking Gusti Allah. Kamangka nuwun sewu. Mbah-mbah biyen niku nate dawuh wong mati niku enten papat. Nek mati nista, mati madya, mati utama, mati janji. Mati nista niku mati sing ora ditampa, mati nglalu, matine wong bunuh diri, matine wong gantung, matine wong ngombe racun, ora ditampa karo Gusti Allah, milanipun sukma ning layang-layang. Nek sok enten wong nanggap jaranan, enek sing klebon sing dadan, niku sing nyusupi sing sukma sing layang-layang niku. Sing matine ora ditampa, mati nista. Sing nomor loro mati madya. Niku mati sing dikersakne sing kuwasa. Matine piyai sepuh, matine piyai ingkang sakit niku mati-mati madya. Sing nomor telu mati utama. Mati utama punika mati ingkang bela nusa bangsa lan agama, niku mati sing utama swarga jaminane. Cara tentara perang teng medan perang gugur di tengah palagan niku mati sahid, mati sing utama swarga cadangane. Nindak ning ibadah haji wonten ing Mekah Madinah, netepi kewajiban rukun Islam, sedo wonten ing tanah suci, mati sing utama swarga cadangane. Mati nista, mati madya, mati utama sing nomor 4, mati janji. Niku matine wong golek pesugihan. Rungokno ni sukini kupingmu. Mati ni wong golek pesugihan. Mergo perjanjian karo Nyi Blorong, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong. Perjanjian umur sakmene aku kok sugih, mun aku wis sugih, mosok ben aku dadi balamu. Dadi anak buahe Nyi Blorong, dadi anak buahe Mak Lampir, dadi anak buahe Grandong. Sugih neng donya, tapi sumpen neng kono rekos ana naudzubillahi min dalik. Astagfirullahaladzim. Ampun ngantos Bu nggih. Sri, rungokno kupingmu. Aku apal jenenge wong kori paling nek Sukini, Sriatun, Darwati, Marseh.
jeneng wis ora enak sing apik duwe song. Jeneng iki mbok sing rada ngutani, rada modern, Oktaviana, Febrianti, Silviana, jeneng Sukini, Darwati, Marseh, Yayu, Sriatun. Ah lah. Suntoro, Suroto. Gapik belas. Cara nuwun sewu jagong manten umpamane Febriana atau Silviana numpak Innova ya pawantes. Sapa ya ke medun saka mobil oh Mbak Silviana nganggo sandal jinjit cendit pantes karo nyangklong tas. Medun saka mobil terus sapa Sukini Marseh. Sukini, Darwati, Yayu, Sriatun, Marseh, Tugiem. Pantesin jagong manten ya numpak pickup ning nguri. Wong urip bakale mati. Milanipun wonten Islam nggih. Disebutaken wong mati menika wonten kalih. Wonten mati sing husnul khotimah, wonten mati sing suul khotimah. Nek matine husnul khotimah, dawuhipun para guru-guru kula, dawuhipun para kiai, wong niku nek matine husnul khotimah, niku malaikat nek batek nyawa, nek njabut nyawa, niku diibaratake kaya narik rambut ning adonan roti. Nek mati nih husnul khotimah malaikat nek jabut nek batek nyawa niku diibaratake kaya narik rambut neng adonan roti mak serut penak pripun bu mak niku nek mati nih husnul khotimah. Tapi sebaliknya sakwalikipun nek mati nih suul khotimah, mati yang jelek, mati sing ora apik. Dawuhipun para kiai, malaikat niku lho nek batek nek jabut nyawa niku diibaratake kaya narik kain sutra di atas duri. Rek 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 rek. Narik kain sutra di atas duri niku nek suul khotimah. Rek rek rek. Lanipun nek wong sakaratul maut wong sekarat niku enten sing mripate mendulu ilate modot kupinge mingkup rambutin jegrik. Niku mati suul khotimah nek mbatek nyawa kaya narik kain sutra di atas duri mak rek niku. Lah pertanyaane sak niki sampean milih sing mak serut napa milih sing mak rek? Milih pundi Bu? Pinten serutan Bu? Nek sampean milih maksrut kados ngajeng ingkang kula aturaken. Ina walu mayu hasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi asala. So embien nek kowe ngadep karo Gusti Allah sing ditakokne pisanan ora bandamu pira, ora pangkatmu apa, ora sapimu pira, ora panenanmu jagung, panenanmu brambang, panenanmu pari pirang kental, ora sawahmu pirang hektar, tapi piye salatmu? Rungokno. Sih, ngarsih, rungokno. Sumpah nek ngadep Gusti Allah sing ditakokne sing dihisab pertama kali, piye salatmu ning donya? Wong sakniki krungu swara adzan etok-etok gak krungu. Krungu swara adzan maghrib nelo etok-etok gak krungu. Krungu swara adzan isa etok-etok gak krungu. Tapi nek HP-ne dering muni. Lalalalalalala sapa ya kae WA, sapa ya SMS? Ya ki ya. Krungu swara adzan etok-etok ra krungu. Krungu swara adzan maghrib, krungu swara adzan sak kupinge mbudhek. Tapi nek HP-ne muni, ya ki ae.
Melanipun nuwun sewu Kiai Mbiyen kalih Kiai sakniki niku benten. Kiai Mbiyen niku ngalor ngidul sing digawa tasbih, dinggo wiritan, dinggo selawatan, dinggo zikir, ngalor ngidul nggawa tasbih. Tapi nek ustad sakniki, Kiai sakniki ngalor ngidul sing digawa. Nggih, kula nggih lha niki. Tasbih ilang wis kono-kono bene-bene sutah-sutah boyak boyak sedil wis tasbih ilang wis kono-kono tapi nek HP ne ilang heh bojo dijak padu mara tua diseneni anak tundung minggat goro-goro HP tapi nek tasbih ilang wis orang ngurus wis kono-kono sesuk tuku neh ngono tasbih niku sakniki alih fungsi kanggone wong sugih-sugih sing duwe mobil tasbih niku deleh ngarep sopir ning ngarep kaca karo kletek-kletek-kletek-kletek. Dadi sampe nek mati sing mlebu swarga ki gak wonge, mobile. Sing wiritan mobile kok. Rungu swara adan-adan menika Gusti Allah niku manggil umate menika wonten telu. Siji panggilan untuk salat. Sing loro panggilan untuk nindakne rukun Islam haji utawa tindak umroh. Gusti Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi Gusti Allah akan memampukan orang yang mau. Dipanggil kalian Gusti Allah wonten ing Mekah Madinah nindakne umroh, nindakne haji. Nah sing nomor telu ki panggilan apa? Ya nyeluk kowe kuwi kon ngadep rono dijabut nyawamu. Diundang diceluk kalih kula nggih nuwun sewu. Kyai Kori Kidul niku kula mbon napal, angger tanggapan wayang jam 3:30 kula liwat mriki. Masjid musala ene adzan Allahu Akbar. Wong Kori Kidul kabeh langsung padha tangi, langsung budal neng sawah niku. Sapa muni masjid e sapa? Potonganmu kok iso. Masjid si mami tuwek jamaah ngur loro ngono andini gak usah usufu vakum fain atas mitamami sholah luruskanlah sop musop opo loro ekon lurus nih si mami tuwek latah sing kurang ajari jamaah mulih soko luar negeri HP ini radi selen HP ini diri ngantek muni imam tuwek latah walab dolin amin wayah surat-suratan guri HP ini diri muni tololet telelele lololet tololelet telelolelot imam katut bismillahirrohmanirrohim kul wawloh wawlohu ahad ngopo enek surat al-ikhlas yang gawe ser ser kula nuwun sewu niki pengumuman kagem dulur-dulur, kagem kanca-kanca, kagem bapak-bapak kula takmir masjid, takmir musola seluruh Kori Kidul, Desa Kori ugi seluruh kecamatan sawu. Tulung nggih para takmir-takmir, nek golek muadzin, golek tukang adzan niku mbok yo sing apik ngoten lho. Kula niki pun nyekseni teng pundi mawon teng daerah Ponorogo lho muadzin itu tukang adzan nek cilik ya kecilian nek tuwek ya ketuwekan mecah nom-nom ngene iki lho kon adzan ngono sekali-sekali nek karaoke nek nyumbang lagu campur sari sirain ndangak-ndangak tangane ndiaplang-ndaplang karo nyanyi aduh wong manis nalikane sepisan aneng kono apal kabeh wong wedok-wedok kok mek nyanyi campur sari sirae ndangak ndangak tangane ndaplang-ndaplang munyer-munyer bareng kono adzan mingkup pucet muadzin tukang adzan era cilik ya kecilian sekali tuwek ya ketuwekan adzan cah cilik las loro SD, kopiahe diringne, sarunge dikalungne, katoke rupane abang merke Puma. Nyandak mic langsung, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sriyatun metu karo weduse sapa ya kecepit kae.
Cilik kecilian bareng enak, tuwek niku ya ketuwekan. Urung nyandak emik, urung adan kula wis watuk. Adane urung lho lagi mlaku sayik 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 karo nyandak emik. Allahu akbar. Hayya ala sholah wakbar. Landrang tekan dindi diadani ini kalau jamaah ya renek sing teko sing adani puji-pujiani muslimin muslimat ayo sholat berjamaah ganjarane pitulikur derajat ga enek sing moro bulan baleni enek ping 10 ga enek sing moro akhirnya sing puji-pujian nesu gak dilakukne muslimin muslimat monggo sami sholat berjamaah ganjarane pitulikur derajat Surata karo parno ning warung, bah 27, bah 28 karepmu kono jare. Wong salat niku kewajiban panjenengan nggih, Bu nggih. Arep ngadep Pak Lurah, lambine anyar. Nganggo batik, nganggo celana, disetlika, sepatunan, kopiah anyar, ngadep Pak Lurah. Ngadep Pak Camat gawe jas, gawe dasi, sepatu mengkilat, ngadep Pak Camat. Bareng salat ngadep Gusti Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti, nyuwun ngapura. Sarunge kluntung. Baju ni koko tipis, katik ngepir. Kopiai ireng ora, coklat ora, ijo ora, blau aduh serawang tok. Sarunge kluntung, baju ni koko ngepir tipis, katik kaosin jeruhi, ngatik ketok ke woco. Aku tahu jamaah neng gurine tak woco lah kok, semen tiga roda. Ngene sebelah ya kalpanak. Lah kok imame ya kanca tani. Enek jamaah teko ning ngarep kuwi tak waca lah kok coblos nomor 3. Aduh. Aduh, Gusti ya Allah. Iki masjid apa pasar pindah? Ngoten niku nuwun sewu. Ngoten niku sing kula salahne mboten bapak-bapak. Tapi sing biangeten iki wong wedok-wedok ibu-ibu lho biangeten kowe. Nukokne baju koko karo sarung Pak Elheman duwekmu Sri. Heman duwekmu, wong lanang-lanang iki gegere ngantek coklat-coklat sing golekne kowe-kowe lho sih. Andene nukokno baju koko, nukokno sarung Elheman duwekmu. Ngono lho ning pasar sawu gayane mlebu pasar angger roh jilbab mripate ijo. Ton, ton, mulih sik ta kowe? Mulih sik. Ya, heeh, kuncine ning dhuwur lawang ya. Ya. Andene angger ning pasar sawu roh jilbab mripate ijo. Modele wong wedok-wedok ibu-ibu, mbak-mbak niku kemayu-kemayu, Pak. Yuh, yuh. Arek nek pengajian roh nek aku arep teko kene noh, aku arep dandan sing cantik arep lungguh ngarep dhewe aku. Bolak-balik ning ngarep bolak-balik ning ngarep lemari kaca ileh dandan, wedak 2 kilo dinggo kabeh. Wedakan alis ra nyapo-nyapo ya dikai sondelet. Pipi ranya penyapa ya diabang-abang nganggo blush on lambe ranya penyapa ya dikai lipstick ben menger-menger kaya ulo lariangon jaman saiki to enek lipstick enek lipen jaman mbah-mbah mbiyen urung enek lipen moklek godhong jati nom klek diusero-serno lambe jelalah katutan ulur rong minggu cangkeme modot we. Yeah.
Ya ngeten kok kowe. Nukokno baju koko, nukokno sarung pak eleheman duitmu. Tapi nek roh jilbab mripate ijo. Kula nyekseni ibu-ibu niku, wong lanang karo wong wedok niku sugih wong wedok. Bapak kopiah lho paling nggo ireng kuwi tok. Oleh putih sitok ya hadiah umroh. Tapi nek ibu-ibu kula bedek ning lemari mesti jilbab enek 10 enek 12 nggih Bu nggih. Nggih napa mboten? Tek modele nek nganggo-nganggo disesuek-sesuekno. Pamane kene iki kuning, kene iki kuning enom, kene iki kunir bosok. Disesuek-sesuekno. Kene iki merah muda, kene iki merah hati. Disesuek-sesuekno. Iki mbak iki pantes iki, iki pantes iki. Kene iki kuning, terus kene iki coklat, pantes. Mbak iki ya pantes, kene kembang-kembang, kene merah hati, pantes. Enak sih gak pantes sih tak boleh aneh. Enak sih gak pantes aku tak sabar kok gak pantes men. Gak pantes sih enak. Sik. Lagi gak pantes iki lho gak pantes iki lho cah lagi gak pantes iki. Sing di. Iya pilih lho gak pantes dile lho. Kene biru, kene lorek-lorek, ngisor ijo lho. Sabang sawo kene kaya madu mongso lho cah kuwi. Iya iya nih lah kemayu kemayu. Mandak bokongnya gede sisih kok lah. Nuwun sewu Bu. Dawuhipun para alim ulama, dawuhipun para kiai, wong wedok niku nek wis duwe bojo, niku dandan niku kanggo sing lanang, dandan kanggo pake nggih Bu nggih. Ora kok arek pengajian wedak 2 kilo dinggo kabeh jilbab gonta-ganti. Harap jagong manten dandan cowantik bahenol aduhai okongi okongi. Harap dilok karnapal leh diandan wayu diayok ayok nih. Bareng neng omah ngelomprot. Rambutnya dabul-dabul. Nganggut daster amoh gulune pedot sitok. Pilingane kei koyok. Hambune remason. Wong lanang nyedai ngantik mukok-mukok. Dandan niku kanggo pake. Nggih Bu nggih. Ora nang omah sangop ning arep lawang. Daster coklat amoh gulune pedot sitok, sak kujur awake blarus karo remason. Ambune brambang lombok. Seranye geri belas njak turu ya ngono. Turu awer ya ngorok. Ambung angop kelone ngentut. Lah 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 lah. Ngono lho kok ya urip barange nyapa jane. Ngono andene goncengan sepeda motor karo sing lanang. Sing lanang lirik wong wedok ngono lho pupune ya dicethot matane nek wong wedok ngono. Nggih ta, Pak? Nggih, mboten. Pake mesti ngiwangi aku, apal aku model. Wong wedok-wedoke pancen ngoten iki, Pak. Walah, lah. Dandan kanggo pake nggih, Bu nggih. Mulai sak niki pokoke dandan nek nang omah iki kudu sing cuwantik diwayok-ayokne. Rumah tangga sakinah mawaddah warahmah niku nek sing putri bekti karo kakung, sing kakung iso ngayomi karo putrine. Sakinah mawaddah warahmah, salat bareng, jamaah bareng, nang masjid bareng. Niku sakinah mawaddah warahmah. Ngon salat sak niki wis waras-arasen lho modele. Ngono wayah adzan, wayah maghrib, wayah ngisak ana anake nek ra nang omah diseneni. Ha, nang luhur, nang asar. Wayah TPA lho, ndarono. Pake karo jigang karo ngrokak, ngrokok. Nang kowe ora nang masjid, dhisik cilikanku ya tau ngono sawurane ngono jare. Ilanipun awak dhewe bersyukur dengan napa salat kewajiban panjenengan sok mben sing dihisab pertama kali salatipun nggih Bu nggih. Lanipun mulai sekarang monggo ditertibne. Ditertibne awak dhewe anggenipun salat 5 wektu nek iso berjamaah teng masjid mumpung enten masjid. Masjid niku hurufe wonten 4. Mim, Sin, Jim, Dal. Mim niku tegese mahfirah. Sapa sing gelem mlebu masjid mesti entuk mahfirah, entuk ampunane saka Pangeran Allah Subhanahu wa taala.
Sin menika sakinah, sakinah menika napa tenang, atine tentrem. Wong nek mlebu masjid, atine mesti tentrem. Kowe nang omah jam 12. Wayah wong istirahat, wayah wong turu, dek bang plecit, bang titil moro. Bosok kowe, tapi nek kowe nang jero masjid, gak mungkin bang titil nagih. Mim sin jim jim menika janah, janah menika swarga sing gelem mlebu masjid nindakne kabecikan swarga cadangane. Dal menika darajat sapa sing gelem mlebu masjid diangkat derajate karena Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nang masjid salat. Syukur salat sampean. Wong nek eling karo Gusti Allah nek wayah sedih tok. Tapi nek wayah seneng, wayah bungah niku lali karo Gusti Allah. Nek wayah sewedi ngono nek salat ngono dikusuk-kusukne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Mantep-mantepne. Nek pas sedih, tapi nek pas seneng, pas bungah lali karo Gusti Allah. Salat super kilat, super cepat ekspres. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Malaikat bingung, akhirnya dicatat senam. Nek wis salat, sing nomor loro napa wau? Salat. Selawat. Man shola alayya wahidatan sallallahu alaihi asra. Sapa sing gelem selawat marang Nabi Muhammad ping pisan wae, ping pisan tok bakal dirahmati Allah 10 kali lipat. Kamangka rahmati Allah niku nek ditumplek blek sak rahmat niku. Tumplek neng gone ngalam donya. Donya ora cakup, donya ora muat saka rahmate Gusti Allah. Lah niku 10 rahmat sing sempian tampi. Ora yo mak blek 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 wis. Hebat luar biasa. Niku mung selawat ping pisan mawon. Tur selawat menika napa? Wong sing gelem selawat mesti antuk syafaat. Syafaat menika pitulungan saking Kanjeng Nabi Muhammad. Wong sing gelem maca selawat dungone sampean mesti wusul, mesti tekan Allah Subhanahu wa taala. Wonten cerita, wonten dongeng nalika Kanjeng Nabi Adam lan garwane Adam, sinten Bu? Garwane Adam sinten? Bu Adam. Ibu, Ibu Siti Hawa neng swarga didukne neng nggo donya. Wonten ingkang mastani 40 taun, wonten ingkang mastani 80 taun. Kanjeng Nabi Adam didukne ning tanah Hindi ning Hindia. Ibu Siti Hawa diturunkan di Mesopotamia selama 40 taun tidak bertemu. Nabi Adam sedih, Bu. Akhirnya sarehne Nabi Adam ki didukne ning India. Wong India niku susah yo nyanyi, bungah yo nyanyi, seneng yo nyanyi. Melanipun Nabi Adam niku nyanyi. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Sungguh berat aku rasa hilangan dia. Kalau sudah tiada ser baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Nabi Adam nyanyi, Bu. Akhirnya Nabi Adam bersedih mergo kelangan garwa sigarane nyawa bojo sing ditresnani sedih. Akhirnya nopo Nabi Adam kemutan bahwa wonten pintu surga, wonten cagak-cagak ing swarga enek tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lajeng Nabi Adam bersolawat bertawasul atas Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Adam dipertemukan oleh Siti Hawa di Bukit Jabal Rahmah, Jabal Bukit Rahmah kasih sayang. Nabi Adam berlari, Bu. Sambil berteriak Nabi Adam, Hawa. Ibu-ibu
ibu nyauri Adam ngoten ibu nggih. Aku cek aku tok-toke dadi Adam sampean Hawa. Ngono nek tak celuk Hawa kok sampean nyauri Adam ngoten nggih Bu nggih. Aku tok-toke dadi Adam nggih. Di bukit Jabal Rahmah, bukit kasih sayang Nabi Adam berlari sambil berteriak, "Hawa!" Ngapapmu lo? Masuk Hawa rupanya ke takir pelontang. Hawa yang sing cowantik. Akhirnya dipertemukan di bukit Jabal Rahmah. Nabi Adam dan Ibu Siti Hawa saling berjabat tangan, saling berpelukan, melepaskan kerinduan. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena terobati kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Bertemu mergo saka selawat akhirnya Nabi Adam dan Ibu Siti Hawa dipertemukan. Itulah sebabnya, asalmu asalnya, sebab musababnya, nopo kok donga bisa tekan, donga bisa wusul, donga bisa nyampe nek dibarengi dengan selawat. Maulaya sholli wa sallim bareng mikmu mas halal habibika hoy cek hop cek orang yuk meneng aja nih nyapa deh tabuin gue kok iso itu saya ketok lolak lolok dar kuwi letabuan ya ampun tenan iki saking pundi niki hadir saking pundi Ponorogo grupe napa heh Alhasania apik seragame kaya panti asuhane apik siap Badro siap nggih selawat sareng-sareng nggih Bu nggih. Allahumma shalala Sayyidina Muhammad Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala al-habibika Balik makan
penuh akan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya terus saya Mas sampean ten. Apik tenan, Mas. Saking pundi niki, Pak? Al Hasani. Ngeten iki tanggapane pinten, Mas? Nen pinten? Mamin nuwun sewu ditanggap tekan Ngawi no 3 juta purun. 3 juta wonten nggih. Nggih, nuwun sewu tanggal selangkung Agustus prei. Prei, nggih, sami kula nggih prei nggih. Menaku no munisi no sir kuarak melok kene ngeten lho kok bahaya padha praine padha merongose berarti nggih Mas nggih hebat-hebat saya matur nuwun Mas nggih ganteng-ganteng sampean nggih.